yen wis seling nembe kelingan ing amalan perbuatan dunya ambur sing ora bisa diatur tenang gugu omonge batur tenang gugu omonge batur. Hilok gugu aku mah masih enom tapi mlakune wis lempo kalah kenang kita wong tua jare kita ayu nok ning ngarep wis los bae ning ngarep ya ketinggalan oh ya apa-apa toli gameng kene ya artine iki kaya dene no kayu ku memangkatan lawan inces ki ya artinya kok aja lo ado-ado kan bareng bokat be hari bareng mas sampean sing gawa duit ya tentunya liren bokat pengen minum kok madu pak ya ya pak Bi prevensi aja terburu-buru mantak beli ke susu timbulnya nafsu ya iya hari masalah mononema are wong urip iku kudu sing santai ya dinikmati ono sebab priwen kono bakal menusa ake nikmate ake bersyukure gumelar ning alam lahir wong urip kudu sepikir ning segala lampah ning segala tindak lakune ning segala tindak lakune bener jareno kayu ngomong urip najan priwen bae kudu dinikmati ya tapi pada dinikmati ganok biar are rupane kaya dene bibim sing rasakna lempo mak kudu dinikmati bae kono ora apa are ngonekna wong masing wis angel dicandake sing wis ngakune nombae kon kok padahal mah dheweke bibi menyok priwen insun sengajane turbah turun ke bawah ya pengen deleng langsung rakyat Cirebon ning waktu saat itu setelah akeh manusia kang mati sia-sia ya akibat yaiku racun bega nanda ya bener toli isun rasa penasaran sapa menusane kang gawe wong Cirebon nganti tetangisan awan uga lan bengi sareng bapane lehane keding minangkane supir travel dewek bapane lehan sareng mami iksane keding ajalali selawase mami iksan wong sing paling prikel ajalali seumure ya iya maksudnya kak konon kegila-gila temen sing nimpah masyarakat Cirebon ki nganti anak sorene larak esuke mati iku kenang gara-garane racun pun ku ya kegila-gila temen manusia sing mengkonon kawilang insun gadasari telik sami wong Cirebon iya tapi ning waktu iki insun rasa nangis ning batin priwen carane kanggo mencegah racun begananda mau karena durung bisa kanggo nembokna sapa setuhune manusia kang nyebaraken racun begananda bisa apa sing mau sampean ucapaken lara sore mati esuk lara esuk
mati sore. Mati sore. Ya Allah Gusti Kang Maha Suci, memuja lawan sampean awang lawan bengi. Gelang alit mugian driji sing dijaluk kajalali selawase ajalali ning kula yen ngetang balik ke ulun tiwasedan kulane beli kelakon tiwasedan beli kelakon. Toliga ngrasaknane kaya bibi gamelang gitu. Mau nema bibi bakal esuk-esuk jagian mangkat ning sumur. Komek banyu. Anggur bae bocah kono lho botak-botakku. Kin mangrasaknane kewedi. Wedi. Watir. Watir? Ya iya. Watir apa? Ya watir bokot terkenang racun. Kunku mau. Watir mati. Kulu nafsin daihatul maut. Konon. Kematian manusia gudu ananing tangane manusia. Bisa. Iwal Allah aja wajalla kang menentukan bibi. Ya bener hari masalah monone mah sekian mati engkau mati. Ya. Ya anggur kapan kono? Ya besok. Deweke kepada baik kono. Ya Aduh. pada-padanya mati. Iya. Kudu wis ana bekele. Konon. Ya iya. Ah ya iya. Iya. Segala apa ke wongku kenang duit ya beli. Duit. Ya iya. Maksudnya? Ya mati nganggo duit. Heeh. Wong urip kutuk duit. Iya. Tapi orang duit. Uripe ya. Ya wis mati bae. Ah konon mau enggak ah. Bagian orang duit kapatu waras bae kita mah. Nah, berarti bakal manusia iku kudu apa? Mensyukuri. Ah. Beli kena sampean ku ngeluh uripe. Ya iya. Bahwasannya sampean mau ngomong. Bakal beli duit cek. Ah. Ya ora apa-apa kita Ora apa-apa, sing penting apa? Sing penting uripe waras. Nah, Ah, ya tuan. iya. Sing- Bohong, kono bohong. Bohong apane sih? Duit ku bohong kono. Apa cuma Anggur kamu bae. Ari Pengen apa? duit mangkrupe mangkal kono. mahal. Dan bocah kono. Sing gawe tawan mangkal-mangkal bae. Iya. Ari apa-apa kok. Punten Pak Bu para penonton, sebab kula perjanjian kelawan Bapak tuan rumah Bapak Wawan jam 12 pelunasan sandiwara, tapi sampai sekarang dia menghilang entah kemana. Jadi gimana tanggung jawabnya? Siapa yang tanggung jawab masalah sandiwara? Jika sampai jam 2 Mas Wawan tidak berhadapan dan tidak melunasi sandiwara, maka saya akan lanjut ke jalur hukum. Tutup sandiwara sekarang.